الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أحد من المشركين ليستجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. وإن أحد لن جالو أمن سوبا وون سويتشي minta perlindungan. Jalo aman sopa wong swici minan musyrikina sangking wong musyrik akeh. Wa in hatun lan jalo aman sopa wong swici minan musyrikina sangking wong musyrik akeh. Raf marfu'un utai lafad ahadun ikutin rafa'aki. Marfu'un utai lafad ahadun ikutin rafa'aki bifi'lin kalan fi'il. Bifi'lin kalan fi'il yufasiruhu kang nausiri. Yausiruhu kang nausiri ing fi'il. Yausiruhu kang nausiri ing fi'il apa. Istajaruka lafad istajaruka. Ayastajaruka. Niya stajar. Istajaraka kang amri. Apa istajaraka amri aman sopo ahad ing siro. Istajaraka. Apa istajaraka amri aman apa sopo ahad ing siro. Istakmanaka tikesi amri aman. Amri aman sopo ahad ing siro. Minal qadli sangking den pateni. Minal qadli sangking den pateni. Hatta fajirhu mongko ngamano siro. Berilah perlindungan. Mongko ngamano siro berilah perlindungan sopo. Paring perlindungan sopo siro ing ahad. Fajirun mongko ngamano sopo siro ing ahad. Ay amin huti kesi ngamano sopo siro ing ahad. Hatta yasma'a sehingga aweh kerumu. Supaya dia orang musyrik yang minta perlindungan itu tetap dijaga. Supaya dia bisa mendengar kalam-kalam Allah. Hatta yasma sehingga krumu sapa ahad kalam Allah ing kalam Allah Al-Qur'an atikasi Al-Qur'an. Siapa tahu ketika mendengar kalam ilahi langsung mau merenung, mau tadabur, terus masuk Islam. Summa ablighun li nyampe ake sapa sira ing ahad. Nyampe ake sapa sira ing ahad ma'amanu ing panggonan amane ahad dikasih diberi sarana aum ai mau dia amne dikasih panggonan amane ahad ai mau dia amni panggonan amane ahad wa huwa te ma'amana. Apa yang dimaksud ma'manah tempat perlindungan tadi? Wa huwa ta'i ma'manah iku daru qawmihi
omah kaumi ahad, omah kaumi ahad ilam yu'min, lamun ora iman sapa ahad, lamun ora iman sapa ahad ilianduro, terapun mikir-mikir sapa ahad, ilianduro terapun mikir-mikir sapa ahad, fi amri dalam perkara ni ahad, fi amrihi indalam perkara ni ahad, dzalikal madzkur wa mungkono mungkono kang wis tentutur utawi mungkono mungkono kang wis tentuko kang wis tentutur rupane apa rupane icara lan iblagh kala wingi rupane icara lan iblagh bukan kala wingi ya fa ajru dari kata fa ajru karo ablighu tadi ya mendapatkan perlindungan dan keamanan. Iku bi'anum selawan sak temene, iku bi'anum kan sak temene, musyrikin, iku kaumun kaum la ya'lamuna, kang ora ngerti sapa musyrikin, kang ora ngerti sapa musyrikin, dinallahi ing agamani Allah, dinallahi ing agamani Allah, mereka tidak tahu bahwa ada agama Islam, agama Allah mereka tidak tahu. Fala buta mangko ora kena ora lahum maring musyrikin, lahum maring musyrikin min sima'il Qur'an, sangking rungu aki al-Qur'an, sangking rungu aki al-Qur'an, liyalamu tabun ngerti sapa musyrikin, biarlah mudra pun ngerti sapa musyrikin. Kaifa yakun ai la yakun halika ya apa ora ono halika ya apa ora ono iku lil musyrikina kada yang musyrik ake apa ahdun janji, apa ahdun janji inda Allah inda sandingi Allah wa inda rasuli dan saking sandingi Rasulullah wahum utawi musyrikin muslimin ego kafiruna wong kang kufur kabeh tegese kufur tidak mengakui kafirna pada kufur sapa musyrikin bihima kelawan inda Allah wa inda rasulih bihima kran inda Allah bihima kran inda Allah wa inda rasulih tu hadiruna hali citra sapa musyrikin, hali citra sapa musyrikin, illa ladina kecoba wong akeh, ahadun kang janji sapa sira kabeh. InsyaAllah. Illa ladina kecoba wong akeh, ahadun kang janji sapa sira kabeh, indal masjidil haram, sandingi Masjidil Haram yaumul Hudaybah ya yaumul Hudaybah Hudaybiyah yaumul Hudaybiyah yang dalam dinani Hudaybiyah wahum utai alladina wahum utai alladina iku Quraishan wa Quraish al-mustasnauna kantan istisnake tiga setin istisnake tiga cualikan kantan jabake kantan istisnake kantan kecualikan min qablu sangking sadurungi napa miwaw sangking sadurungi niku sebelah pas niku hadal istisna sangking sadurungi hadal istisna famasna kamu mungka ora orang cuma nih atau orang tetapi orang tetapi nakum kerana syurga kabeh nakum kerana syurga kabeh diartikan kini famas takomu selagi ini isih netepi sapa mau liru ya selagi sana tapi sapa aladina lakum kurang asra kabe ai aku mau tiga sing na tapi
Natapi sapa aladina alal adi ing atase janji dikse memegang teguh janji alal adi atase janji walam yang kuduhuran orang rusak orang melanggar janji orang batalake janji orang rusak sapa aladina orang rusak sapa aladina hatum ing ahdi ing ahdi fastaqimu ka jumenengo sapa sira muga jumenengo sapa sira lan insyaallah ndak insya la hawla wala quwwata illa billah fastaqimu ka muga cecik sapa sira kabeh lahum maring alladzina hatum ala wa fa in tasinuhuni menunaikan memenuhi ala apa yang dikasih memenuhi yang dikasih apa itu nuhani nak bahasa Jawa ini bihi kerana hati wa matai ma mani mastakamu iku syartiatun ma syartia selagi selama syartia itu orang manafi tapi ma syartia selagi masih bisa berpegang teguh ya. Inna Allah sata muni Allah iku hibu dan mensawa Allah al-muttaqina ing pira-pira wongkang taqwa fa'aqad istaqamu dan teman-teman jemeneng sapa kanjeng Nabi itu menunaikan dan memenuhi sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala adhimi tasih janjini ala dina ala adhimi tasih janjini ala dina hatta naqadu sehingga ngerusak sahabat al-ladina ngerusak sahabat al-ladina ya Allah fi'anadi bani bakrin fi'anadi bani bakrin ra'anurungi Said bani abir insyaAllah hatta naqadu sehingga ngerusak sahabat al-ladina fi'anadi bani bakrin kelawan nulungi Bani Bakrin ala Khuzah ing atase qabilah Khuzah ya Allah ala Khuzah ing atase qabilah Khuzah kaifa yakunu halika ya apa ono ikulam ketuwe ikram kudai aladina apa sing ono adun janji apa adun janji lahum maring terketui aladina ya Allah Gusti apa adun janji wa yadharulan hale podo nyekel podo podo nyekel sopo aladina podo nyekel nyekel itu nangkap sapa ala dina nika mengitasi syara kabe yudh biru kese napa niku nyekel sapa ala dina bikin kelan syara kabe insyaallah layar ku ngga ora layar ku ngga ora jago ngkoran jago sopo mau insyaallah aladina hatum ngkoran jago sopo aladina hatum insyaallah astagfirullahaladzim mau layar kubum ngkoran jago sopo aladina ayar audi kasing reksa orang reksa sopo aladina fikum in dalam surah kabe illa wala dhimma illa astagfirullah ini fikum in dalam surah kabe illa qarabah kejabah kerabat kejabah perseduluran wala dhimma tenan orang janji ora janji ayah dan janji bal yu'dhukum balik ngurusak sapa
Wala dimetran ora jajak adan janji bayu itu kan balik ngelarani sapa Allah dina ing sira kabeh balik ngelarani sapa Allah dina ing sira kabeh mestu selagi kuasa selagi sih mau kumpul insyaallah Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini kembali ngino atau ngelarang aki ngino sopo Allah dina insyirkabe Masta tau selagi kuasa selagi isi mampu selagi isi kuasa sopo Allah dina wa jumlatu syarat utai jumlah syarat utai jumlah syarat iku harun kurang sedih ya Allah antai Allah jumlah syarat yang ayat wa iya daru alaikum jumlah syarat itu halin jadi hal mulai diartikan wa iya daru dan hal yang itu nyekel jadi lafad wa iya daru alaikum ini jumlah syarat sing jadi hal wa jumlah syarat itu halin jadi hal yuridu nakum tikasi Ridho benar ya sapa alladina biafa ing sira kabeh ya Allah sih insyaallah yurdunakum biafaihim ya benar menyenangkan hati dengan mulut yurdunakum jenengaki ngridhaake sompodo ngridhaake to ngikhlasake sapa alladzina insiraka bi afaihim kan biro cangkeme alladzina bi kalamihim kelawan kalami alladzina ana hasanika bagus apa kalam Al-Hasan yang bagus apa kalam maka ada istilah idkhalus surur nyeneng ke hati ini koncone saya jadi ingat ketika di pondok beri pecel ya, nasi pecel sederhana samping pondok ya mau bayar enggak boleh dibayar enggak boleh bayar oh sampai mau sing bayar niko mas niko utawa ajak konjone yuk tak ajak mangan ning warung gratis itu idkhalus surur nyenengke atine konco lakin nyenengke ati dengan mulut nyenengke ati dengan makanan nyenengke ati dengan ya banyak tindakan watabalan bangkang tiga seimbang bukan watabalan manglah mampang apa ya berontak mampang itu menyanggah enggak mau ya Allah Gusti watabalan bangkang sop apa kulum piro atine aladina alwafai tiga se nuhoni bihi kelan janji Al-Wafa itu kesinuhani bihi kelawan janji. Jadi antara ucapan dan perbuatan dan hati ternyata enggak sama. Sening cangkepe, sening mulute yurdunakum biafaihim. Manis mulutnya, manis ucapannya. Tapi hatinya menyembunyikan kedengkian, menyembunyikan kebencian. Ya. Waksarum tanya kaya-kaya kebanyakan mayoritas. Akeke aladina, ya, iku fasikuna, wong kang fasik, ya Allah, fasik, wong kang pada fasik, kape sapa aladina, aina gitu nanti kesing rusak, ya menodai, rusak sapa aladina, al ahdaing janji, istirau,
padha tuku sapa alladzina bi ayatillah lan pira-pira ayate Allah istirogan padha tuku sapa alladzina bi ayatillah lan pira-pira ayate Allah Al-Qur'an iki Al-Qur'an samanan kelan rego kelan harga kalilan kang sithik dipun dihargai murah minat dunia sang dunia ayat orang kutik kese ninggal sapa alladzina ninggal sapa alladzina adbaha ing mengikuti ayat-ayat Allah mestinya harus mengikuti aturan-aturan yang ada dalam Al-Quran, tapi mereka membangkang, mereka berani menjual ayat-ayat Allah ya dengan harga yang murah disyahwati karena arai nuruti syahwat wal hawalan hawa nafsu wal hawalan hawa nafsu fasudu mungkin nyekah sopo kia ya Allah ansabili sang talani Allah ansabili sang talani Allah ini talani Allah ini ada informasi yang sangat manfaat begitu di berbagai sarana apa sosmed itu harus benar-benar hati harus ada kesan yang baik ya. Kalau ketemu ini kan beda kalau ketemu di online insyaallah mereka berani menjual ayat-ayat Allah mencegah buntoni ansabil sanjalani Allah ayat dini kesetelan agamani Allah lah orang yang seperti itu inam sa'atamani alladina ya Allah iku sa'ala-alani sejelek-jeleknya aibi sama tapi sejelek-jeleknya apa ma barang kanukan ono sebuah alladina kanukan ono sebuah alladina ya Allah ya alamuna iku ya'i iku ya maluna agawe ber'ya iku ya maluna ya ngamal bisa ngamal sebuah alladina bihi kelawan ma amalahum dikasi iku ya amalunahum dikasi amalahum isi amali wow alladina hadha bi'sama hadha uda ikillah undi mau fasadu an sabilillah hadhi buntu an italan ikuali aku pun nanti seorang joko sebuah orang mukorob orang barak hadha tikilah fasadu an sabili ikuali aku pun nanti seorang joko sebab alladzina fi mu'minin dalam mu'min illa waladima kajaba ya Allah qariyah kang orang janji kajaba qariyah atau desa ya kang orang janji insyaallah sami kang ora cukup sebab alladzina fi mu'minin illa waladima kajaba ing qariyah yang orang berjanji bahwa mereka itu mungkono Korea insyaAllah bahwa mereka itu mungkono alladina iku almu tadina hongkong podo melewati batas iku almu tadina hongkong podo melewati batas
Insyaallah. Wawalai kaum tadina wala kita umum tadi mengkono aladina iwal mu tadina wakang pada dan wakang pada melewati batas. Fain tapi mukalah mun kelam tautat sapa aladina wa kumulan jumun menunaikan jumun sapa aladina asalatan suatu atau ini kani menunaikan mau kamu ngelakoni bisa mendirikan sapa aladina asalatan suatu atau lan kani sapa aladina asalatan ini zakat iku fai khuan mengkotawi dadi dulur sira iku fa ikhwanu mugawati dadi dulur sira ay fahum mugawati alladina fahum mugawati alladina iku ikhwanukum dadi dulur sira kabe dadi dulur sira kabe dalam hal apa sing asale ora ana dulur kok dadi dulur dalam hal satu dalam satu agama wa nufasilulan jelasake temar telake ain tuban bayinu jelasake sapa ingsun an ayat ing pira-pira ayat nikam ngereng kaum yang lamun kang dino wan faslan martelake sapa kita ain nibain jelasake sapa kita ayat ing pira-pira ayat nikam ngereng kaum yang lamun kang padha ngerti kamu udah ngerti sebab Allah dinaik siya tadab baruna podo merenung podo berpikir panjang podo merenung sopo Allah dina wain nagasu bukan sidi ya bukan gini sewe Allah Allah.